ingat tak kisah sasetan iki, terus aku tak tambahi meneh. Oseng kikir lombok ijo kecap. Mantep. Halo, Sugeng Sonten, selamat sore. Semoga hari ini kabarnya baik dan sehat selalu untuk kita semua. Tadi iki wis jam loro, iki aku arep masak tak nggo makem sore. Tadi karang iki engko kan aku ono acara jam 4 aku kudu lunga. Terus iki aku ninggali makem. Iki mau aku mumpangke sego wisen. Terus iki aku arep ngoseng-ngoseng kikil. Oke. Maesok tuku kikil nang gone Mbak Sayur kae, semen iki 10.000. Suwe banget ora masak kikil. Dadi iki arep tak oseng-oseng nganggo lombok ijo. Iki lombok ijone iki mau wis tak rep. Lombok ijo terus iki mau ana lombok setane lah mengkur pira mung gawe cerket-cerket. Dadi mungkin apa ora pakai pedes banget. Aduh. Kepelke lombok. Padahal urung diongseng wis andan mlebiki. Iki aku nganu apa? Ngerepi brambang karo bawang. Mau ya wis tak onceki, garek ngerepi. Terus iki ku arep tak campur tahu. Iki mau kan aku tuku tahu, tapi ora kabeh, soalnya nek kabeh kuat banget iki. Dadi iki paling ku tak campur 3 apa 4 wae. 3 miji apa 4 miji wae. Iki engko arep tak kecapi. Dadi apa? Koseng kikil lombok ijo terus di kecapi. Terus karo goreng tempe sebenarnya. Tapi sekarang iki kan apa? Urung ardo maem. Kan tempe ne enak nek digoreng panas kae yo ulahku. Nah, aku mau pesen gak aduh. Malah arep iris. Iki ngono e. Apa iki ne? Iki ne rendah banget peso. Peso iki padahal murah lho. Neng pasar iki 5.000. 5.000 peso iki dhisik aku tukune. Tapi iki ternyata rendah banget. Dadi nek nganggo peso rendah banget iki malah kudu hati-hati. Kaya nginceng tangan ngono lho cara-cara iki. Aduh, malah kudu hati-hati. Nek ora patek landhep kae malah ora patek nganu, ora patek medeni. Lah iki nek landhep banget iki malah koyo arep ngancar ya rumahku. Koyo arep meso kae rumahku iki malah aneh. Nah, aku iki mau wis pesen Mbak Angel kok nek arep maem lagek digoreng tempene. Dadi iki intine aku meng masak sego aku mau wis tak tumpangke. Terus iki karo goseng kikil. Dadi iki aku meng masak iki tok. Aku nek do arep maem goreng tempe dhewe ben tempene panas ngono lho. Wis iki ora kabeh iki. Oke anak kabeh, soalnya wis semene. Soalnya iki wis semene iki, aku nek masalah bumbu neng tak kira-kira. Kira-kira apa? Ya kira-kira enak ngono lho ya. Ora akeh banget, ya ora sedikit banget. Ya meng nganggo strategi kira-kira. Wes iki terus kikile aku meh sak wadahne karo sik kikile iki wis dianu lho wis diirisi dadi penak iki malah tapi kok yane gede-gede banget iki ngirisi iki iki wis diarep saka konone tapi kok yane gede-gede banget ya. Tak paru nih tadi lorong ini ya. Iki resik-resik tenan iki lho. Nggih. Putih-putih. Biasanya kan ono kae kikil sing coklat ngono kae. Nek iki ora iki. Iki resik iki. Putih-putih. Dadi iki mungkin kan jenise resik ngene iki kali ya. Wis iki tak kumbahi sike, terus engko karo ngarek ngerep tahu, ya terus dimasak rampung. Tak kumbah.
iki kono sik. Terus aku arep nang tahu, arep tahu. Iki lombok. Brabang-brabange tak campurne wae. Arep tak ngirisi tahu masalah. Sego kuwi sar mateng, ambune wangi. Dadi iki mau ki aku masuk lunga. Terus liwat kono daerah kulon anu kuwi daerah Duku Siji. Nah, Duku Siji kuwi kan ana nggon mancing sing apik mau ki sebenere. Sebenere aku wis pengen banget mancing mau ki. Mbok iki lagi anggere weru apa nggon mancing sing rada apik ngono kuwi pengen iki mancing terus kae. Tapi iki mau dilalah karena kemungkinan efek seko awakku kan isih ora kepenak. Maksudnya iki wis kepenak, wis enteng, tapi kan urung sepenuhnya enteng ngono lho. Urung sepenuhnya mari ngono. Mau ki aku teturun malah bablas turu. Tadi jam piro ya? Ke jam piro ya mau ki? Jam 11 apa jam 12 ya? Ya sekitar semono ki lah. Mau ki malah bablas turu teturun apa dolanan HP ngono to. Terus keturun akhirnya turu masih do mancing. Tapi ya iki awak ya apa? Rada penak pisan. Ya moko sedikit ya lur ya. Awak kepenak kuwi. Ora yo begitu ditambani langsung mari. Moko sedikit. Ya, yang penting muka-muka sehat, waras, bagas, kesarasan, penjalu'e. Jadi ya, nek masalah awak kuwi diopeni dhewe. Nah, iki tahune wis rampung. Iki aku mung telu iki tahune. Tahune telu mingen. Kabeh ya tak kulkas. Iki sate iki. Oke. Wis tak siapke ning kene. Terus kikile tak siapne. Iki ning kene. Oke, tak delokke persiapane. Nah, iki brambang bawang karo lombok. Terus tahune ya wis tak rep. Iki kikile. Iki kecape. Terus garek tak masak, tak delehne meneh tripote. Terus iki lanjut masak. Tak pas nih sik. Nah, ngono. Mbok aja sisan. Yes, lerek gongseng iki. Aku rung sida tuku susruk lur. Ya ampun. Karang iki susruke isih kena dinggo. Terus dadi terlena ora sida tuku susruk anggeranmu iki, Cek. Padahal aku pengin banget ganti sing cilik susruke iki. Sing biasa ngono lho. Iki kan dawa terus gede banget iki. Aku maiso meng bubur lho. Bubur nasi. Wes iki langsung tak ceburke. Diung sengsek. Bawang lombok sih lor yang sengsing setengah saya sih yang lombok sih
ya lho. Tak sampingan saya piring luruh. Bosen bumbu ki ambune enak ya lur. Sedep ambune. Iki koyone ora patek pedes banget. Tapi ya lumayan lah koyone. Terus iki tahune tak lebokke sik. Bosen iki. Terus iki gigile tak sisangke. Mantap. Tak nih banyu tak ide, betawi matang tu jadi dia. Pasang kopi kan ini, titik bayang. Secukupnya saja ini, yes. Sak belas hirang. Nunggu matang. Wah iki wis empuk, iki wis empuk, terus iki tak main kecap. Iki ngentekke sing sasetan iki, terus arep tak tambahi meneh. Iki turaturan ya lur kecape. Wis semen. Yes. Oke. Oseng kikir lombok ijo kecap. Mantep. Akhirnya wis mateng. Mantep. Wih, enak iki. Enak tenan. Wis, iki aku wis masak. Tugasku ming ngoseng kikil iki, terus engko Mbak Angel goreng tempe, engko nek wis arep maem. Dadi aku kok lunga iki wis ana maeman ning omah. Dadi engko persiapan engko sore. Kae segabe ya wis mateng bareng malahan. Oh, seneng-seneng mateng karo segane mateng. Dadi iku aku apa wis ora kuwatir meneh sing tak tinggal ning omah. Dadi yo ming acara sedih lo ora suwe tapi kan apa engko ndak do bingung arep makem apa sing pe wis tak tinggali makem ning omah wis ngono sik ya lur videone engko disambung video liyane meneh aja lali jaga kesehatan tetap progres supaya nek engko ketemu kabar sing apik meneh. Matur nuwun.